Aduh Mas Yudo. Lejeng dalu beli mbok. Wah. Pripun? Selamat nggih. Selamat mawon. Niki dalu niki wonten tenggen sing rada blethok sak mon dik delok rawani nyedhek. Ayo ora. Tapi tidak mengurangi penonton sing rawuh. Wah, sing rawuh ana sing ning dhuwur. Ayo. Nek sing ning ngisor. Kaya ndelok bal-balan ya. Ngene. Ayo sing genah ngeten iki bot-bote. Sing nang kandang bareng. Nggih. Bot-bote Bapak Mutanar. Kanjeng Ibu Tasemi anggone kepengin nopo niku jenenge ngepengin nyeneng-nyenengke dulur. Anjene bapa nglamar menika Mutanar. Mutamar menika saestu. Mutanar. Nar napa mar? Nar. Mutanar kalian Ibu Tas Kresek. Tas Kresek Tasemi, Tasemi. Tasemi iki maksudnya tas tukul. Tasemi iki tas nggo adah mi. Lah iya Tasemi. Mulane Bu Tasemi kuwi duwe mi. Lah iya, mi apa? Mi hun. Oh ya wis aku ngomong ngono. Iki ning daleme Bapak Mutanar kalian Ibu Tasemi. Netepi darmane sepuh utawa darmane wong tua mulo kramakaken putrane Mbak Niken Septiani. Weh. Pikantuk kalian Mas Pria Permadi. Wo, pria. Mas sarjana pria. Keperawatan. Iki nyambut gawe neng gone rumah sakit Dokter Ateng. Iska. Iska kok. Ayo kancane Ateng lho. Oh iya iya iya. Ora Mas, saiki awake dhewe ngene iki ditimbali karo panjenengane Bapak Mutanar, Ibu okay. Tasemi. Malah-malah Mas Pria Permadi iki neng apa iki jenenge tentang keperawatan kesehatan nggih lho sampean paling tidak seorang seniman sing tulen ya kudu ngerti tentang kesehatan juga bah lho ngremehne dik nek masalah kesehatan dik ngremehne niki jago urut kok urut lho ngene lho Mas maksud e iki lho saestu lho setengah sosialisasi kepada masyarakat bahwa ingat umpamane ya pripun untuk perkembangan tentang pria lan wanita bahwa tingkat penyakit yang berat sampean ngerti penyakit yang berat iki napa ait lah penyakit ait lah ait tok berat tok apa lho lho anakku sik cilik umur 3 tahun kena ait tok ndek iki lho berat iki cah cilik kena ait iki wah bahaya iki termasuk awakmu lho mboke no lho isu berarti pasangan lebih dari satu orang kowe mesti kena penyakit ait tok anak ora lho anakku isuk makan ngombe kopi muni ait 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 terus tak kuwi pahit pahit jebrek jadi awake dhewe kudu ngantisipasi Mas. Mengantisipasi. Upama seneng nakal, seneng apa beling dan sebagainya. Ganti-ganti pasangan kudu ganti-ganti kudu ngati-ngati. Kudu ngati-ngati, kudu nek piye. Bahwa aja guyang-guyung kemajuan penyakit AIDS itu sangat pesat. Pesat. Wewe tulung agung iki gede banget Mas perkembangane. Lho, mula ya kudu kebak pengati-ati lek kenal. Nggih, mboten ngoten ngoten. Lah kathah napa mleh usum mercon, ngeten iki kathah penyakit AIDS. Lah kok iso? Lah aku liwat ning warung mercon matur, biar kok ait. Kuwi tunggalane kaget goblok. Kuwi tunggalane kopi mau. Lah mula ki setengah sosialisasi. Oh ngaten nggih. Piye tentang kesehatan? Nah, kesehatan penting napa mulai menika musim pancaroba. Pancaroba itu artinya pergantian musim. Mulane regetan iki kudu diresiki, selokan-selokan kudu dibersihkan, suket-suket kudu dibabati karena banyak sekali nyamuk Aedes aegypti yang menyebabkan penyakit gemar menggambar. Tekan dito kowe iki penyakit gemar menggambar yang kuwi lho sing penyakite cah cilik lho goblok lho. Isin ngisin karo Mas Pria lho omonganmu kok. Penyakit sing dicokot jengklong terus akhirnya kena gemar menggambar. Ya ampun, demam berdarah. Gemar menggambar. Demar menggam. Saya tahu menengok saya lambemu. Demar meng. Rian genon saya boleh buat ke? Oh iya iya. Demar. Ya ampun. Demam berdarah. Demar menggambar. Yang bener. Ram berdana. Alah demar. Saya mulai saya kubak pengati-ngati mas. Pengati-ngati. Saya itu. Joko kesehatan. Joko lah kula niku mboten usah joko niku mboten usah nuwun sewu. Olahraga penting. Oh. Tapi kula niku cukup pijet mon cukup. Kula pulane pemijet andalan kula teng. Oh. Ya kula Oh, tadi pijet iki awakmu tukang termasuk tukang pijet andal ya? Ya iso no. Penyakit apa ya mesti iso. Sembarang tak pijet mesti waras. Waras. Kuwi non medis lho. Lek non medis, non medis. Tradisional. Tradisional. Refleksi lek awakmu duwe keunggulan utawa keistimewaan tentang pijet ya Mas Yudho? Sembarang urat niku kan saking nuwun sewu. Manusia niku urat niku banyak nuwun sewu. Sok-sok wonten sing darah tersumbat. Niku kedah di dilancarne. Dilancarne ben luweh lancar
kaget iki lak mlaku. Jane kan perkarane kuwi tok. Perkara urat. Nggih, perkara urat. Saman teko opo aku mesti ngerti. Mamane ndek iki anakku bal-balan keselio. Lah, alah. Sikile. Sikile sing ndi? Sing kiwa. Gampang. Sikil sing ngisor dicandak tek. Mamane sing anu sing ndi? Sing kene. Sing kene lah. Langsung diotot maklok. Gina aku wis waras. Mari ya. Mari no. Total gina aku ne wong telu tak ngonone mari kabeh. Agek tas. Berarti ndi sing lara kuwi sing kuwi sing dicandak. Oh, tak pijet itu. Dadi mana yang apa ki nyuwun sakit? Lah niku sing dicandak. Umpamane mamane kok bar poli nyemes terus tangane keseliu. Aduh, yo gampang tangan sing dhisik. Tengen. Tengen tek dicekel cek ngene sik. Dadi kudune dicekel sik, Bos. Dicekel cek dilus-lus. Lah otote ning ngendi langsung ditarik kletek. Marari ya. Niku pancen roh ketok roh roh otot ta muter masuk. Ter aku iki ngono kuwi. Lah ndek ngenane kok marot tuaku anyang-anyangen. Lah gak. Nun saya urin iki. Nek takokmu sing penak, Dik. Takokmu lak sikil gak apa-apa, tangan gak apa-apa, lak anyang-anyangen. Lah jare ndi sing lara kuwi sing dicekel terus diodot. Lah iya lak umpamane anakmu mau nuwun sewu, anakmu mau apa? Keselio sikile. Keselio candak cek odot klek. Mari. Wis telung dino wae. Keselio tangane bar poli candak dilus-lus sik, candak cek sing gon lara. Lara diongkek klek. Mari. Kuwi keselio tangane. Tangan. Lah nek anyang-anyangen langsung piye ya anyang-anyangen. Mosok dilus-lus sik gak tangi to kuwi malah. Ya wi, ngene lho, Dik. Sik, Mas. Lah anyang-anyangen nyapa ya? Iki ora purno lho. Nggih. Wong kuno mbiyen lah anyang-anyangen kok sing di cancang kok sikile taleni sikile buntel karet ya lho anu lha iya iki nyapet to Dik gak iso ngono lho lha kuwi gak kuwi iki kan ketarane awake dhewe hubungane kaya gak hubungane saka ndi ngene antarane niki iya sing anyang-anyangan niki kan benten to Bos antarane jan nyapa kok sing anyang-anyangan kene kok sing ditaleni kene bentuke lak padha ngono lho kok ya angel lha kuwi nek lanang lha nek wedok eh ya dicandak cek terus diungkek wapok lambemu tenan kowe takoki mbok sing penak mbok sing ilmiah takon takok ilmiah-ilmiah sing piye maksudmu le pertanyaan ilmiah ora nun sewu lak wong mase lak perawat perawat umpamane awakmu duwe bojo perawat no seneng Dik heh ya seneng ta duwe bojo perawat kok sing wedok Mbak sinten Mbak Niken ya perawat no perawat ya seneng duwe bojo perawat kok iso awakmu kok iso seneng duwe bojo perawat ya ora mungkin loro mesti sehat terus wong masalahe bojo perawat tok kok contone lak umpamane ngladeni ning sing lanang no piye ya Pak Mane ya, ya Pak Mane, aku metu, Pak Mane metu. Apa Mas Pria? Aku Mas metu. Apa Mas Pria? Aku Mbak. Siapa? Niken. Mbak Niken. Lu masuk Mbak Niken blangkonan. Oh iya iya. Ya, Mbak Niken ini lu masuk blangkonan. Ya Pak Enek tuh jenuh wong wedok blangkonan. Pak Mane, aku Mbak Niken. Mbak Niken kan halus wong. Halus, wongnya halus. Mbak Niken. Lah nyapa tangane ngono kuwi? Lah jare kiting. Tangane wong wedok iki piye ta? Nyangklong tas yo ngene to goblokmu lho. Oh, iya, nyangklong iya, iya. Tas. Mlakune sing rapat, sikilmu ki lho dirapetne. Ngene. Nah. Lho masuk mlakune sing tengen ngarep, sing tengen. Ngene aja. Lah, iki kiwa lho jangkrik ngene lho tengen ngarep lah. Mlaku ngono dadi ngene lho Dik. Dadi wong wedoke sing rapet lho dadi. Heeh. Mlaku, mlaku njajal. Ngene aja. Lho aduh, aduh. Aduh, aduh. Lho mlakune biasa e kok lho sampean iki ngene lho pengen ngene lho sawangan ki lho aku ki lho. Heeh. Lho kaya yut-yut kena ombak no Mbak Niken lho. Kuwi jane lho jenenge lakune iki kaya macan luwe iki ya ngono. Jenenge mlaku wong wedok sing kaya macan luwe iki kan ya. Lur-lur ngono ora kok gerah-gerah kaya masuk. Masuk, Dek. Mas Pria. Umpamane awakmu cethuk aku Niken, aku Pria. Iki sik pacaran apa wis rabi? Lho, pacaran sik to. Paling tidak kita kenalan dulu. Oh iya. Ketemu ning ratan, Dek. Apa dia ketemu ning ratan? Ning campur. Heeh, nang campur darat, awake ketemu ratan. Mari mangan bakso perapatan ya. Iya. Pertelon. Sik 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 sik. Sik sik gak penak iki. Lak ra nggo tas gak penak. Lah aduh aduh. Aduh. Tase lu sembah. Tas ngono tok ngene. Kita kok jerone bataku. Biasa ngene lho tase lah. Lah bot ae. Wong wedo-wedo gawanane apa to Dik iso kaya ngene. Langsung Dik pandangan mata. Kowe tak lirik mak seret, aku serot. Aku ngelirik seret. Aku serot. Dadi sewengi Dik. Seret serot, seret serot. Kayak kape mobil lho. Akhirnya terus ketemu ning ratan. Aku pas liwat. Ah, siapa? Kok manis enak banget sih? Lho, pelek. Terus Mbak Niken ngene iki, apa itu ku jagung kanan? Set. Apa kuwi? Sayang.
Niken, aku cinta padamu Niken. Aku ingin menikahimu. Niken. Aku sudah tahu apa yang ada dalam hatimu. Jangan kau katakan itu Niken. Aku benar-benar cinta. Aku Niken. Tolong kasih kesempatan aku untuk yang kedua kalinya Niken. Tapi aku jangkrik tenan bocah iki. Masa irunge kancane iso disogoki layan kaya sinetron-sinetron ngono kae lho. Akhire awake dhewe aku akan melamarmu, akan kuajak orang tuaku untuk melamar kepada bapakmu. Iya, aku juga orang tua saya akan ke sini. Bedek ngono iki. Akan menunggu. Nunggu di rumah. Baiklah. Mari ngono nanti bapak. Orang tua saya akan dodok korine pinajang nginang jam 2. Alah bosok apa kuwi rumah saya kurang ngerti. Akan melamar. Mari ngono bapake nglamar. Bapake teko. Bapake niki sinten, Mas? Penjelas Pak Mutanar. Mutanar kula kula Mutanar berarti ya. Pak Mutanar iki sing mriki. Pak Mutanar, aku dadi Pak Semedi. Ya. Semedi sapa? Oh Sumadi. Pak Sumadi Malang. Aku dadi Pak Sumadi. Aku. Lha wis apa wi? Pak Mutanar. Aduh. Eh. Lakune iki bojone arep. Pak Mutanar iso mlakune ngepir lho. Lho ancane gone jemel jembrek kok. Ya biasa to wong omah takel halus kok. Oh iya iya. Aku Pak Sumadi. Jadi pada gendengi popiat lagi. Lawang lagi lawang, kui ngomong. Katak tekeh. Hei, lawa. Wong otok lawang nulu. Lama jere otok tok nulu dek. Katak tekeh. Tekeh otok. Setel antara nemo juga. Loh. Heh, Pak Mutanar. Nggih, kula Pak Sumadi. Pak Sumadi bapake pria. Ya ampun, monggo pinarak. Monggo. Kok iso kaya ngono to mau dindani kok. Loh, Pak Mutanar. Loh, kok malah tak tutup. Kula bapake pria. Nggih, jenengan bapake pria. Nggih. Masuk. Huh? Masuk. Wah, kula rantos ket wau. Lawange akeh men. Yes. Mbok menawi. Loh, bapake priya nggih. Kula Pak Sumadi. Monggo masuk Pak Mutanar nggih. Nggih, monggo. Ket wau di. Lawange akeh men, Pak. Loh, Pak. Bapake priya. Pak Sumadi kula masuk. Ora mari ngono omong-omongan. Omong men. Niki ngeten lho, San. Piye, San? Apa sane? Besan. Wis ngene lho, besan. Sarehne anak kula priya niku lak mun seneng kali putrine sampeyan San. Yo langsung digolekno dina sing apik. Yo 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 yo. Priyawi tirone jemah pon. Heeh heeh. Niken tirone September. Alah dijangkrik. Apa? Tirone September lho. Yes pokoke niken anu kok tak SMS-ne ya San ya. Minggu legi. Anu jemah lagi. Wah, gathuk wis San. Berarti awake dhewe iki ancane setel. Seto jemah lagi karo minggu legi piye gathuke? Jemah lagi. Jemaah 6 lagi 4 10 minggu lagi minggu 5 lagi 5 10 lah digadoknya lah datinya rong puluh lah dibagi loro 10 wih hitungnya podonggowone oh satuan podonggowo satuan podonggowone pria nggowo anu apa itu tongkat lah ini kan nggowo batok lah jadi loh antarane mbak mas pria itu dunia lurus kaya tongkat lah mbak ini kan ini batok wadah rezeki wes pas kuwi ya nek ngono golekne dina sing apik golekne dina niki dina apa iki saiki pokoke tanggal ndak-ndake kudune tanggal 13 kuwi terus iki nikan iki ibuke nikan iki njaluk dalang eko jane saka dal bulur apa apik jane ya gak apik dek dadi umpamane diganti liyane no piye ya san dalang dal bulur sing lurah kuwi ta alas sing duwe segi TV lho mesti ora ngerti apa apik ta oh gula jane dadi umpamane digolekne liyane piye ya iya sing penting pokoke bintang tapi dagelane kudu percil lah percil yuda kuwi dagelan sing paling dagelan aku tonggone alah engko sik kek usulan berarti umpamane iki dalange digolekne liyane ya pokoke tanggal 13 dalange golekne sing kena diluk lah regane ya Panar percil niku tiang pundi Banyuwangi lah pripun to Pak Mahfud pun jenengan mriku mon sampe tawi Mahfud maksud Mahfud alah tukang rosokan rosokan dua ya golekno tanggal 13 nek iso cocok golekno dalang sing kira-kira iya iya wis engko obah lan jaluke dalang dal bulur lho iya kula mau menek nek dingkuk ya ra apa-apa lah nek dingkuk liyane ya san heeh sementing wis dadi lho san tanggal 13 lho san nuwun ya ya wis tak manten lah.